Ayo. Yo Mas Klaya. Oh. Haji Klaya. Tansah ngalamun merga nunggu wong sing gedhe dhuwur ada asal ayu pasuryani semane dik wilis saya gawe bingung ning dalan saya suwe tambah tresno rinongi nandang rasa trenyuk kangen iki muga antuk jambi kapan aku tuh bisa sesandingan bareng sira aku among tansah nunggu tresno iki kanggo sliramu krawitane apa jenenge sindhe laras wetomo sound systeme nggone sapa putra laskar sepengin nggone sapa sedayu le sing digawe Pak Mamat lagi ning kepo to iki ini sopok aja kaya mama Joko tak ayo le tomo nengok mata ikutan sah ngalamun merga nunggu uang sing gede dur ada asar ayo Pak Suryani semani saya gawe bingung nek dalan among tansah mangu-mangu sira ngerti ayo Mas Du yen bisa ketemu dibodho ra mulih iki nanging ati wis ra kuat pengen nyanding yo sliramu wong teko sayang yen tak rasa saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyuk kangen iki muga antuk jambi iya Mas Du kapan aku sugeng jane kagem wonten ing padang menia jurukane bakso